iki ditenani Mas Garing. Bocah iki nyolowati. PAUD ki TK lho, usia dini ki. Heeh. Lho, Nek nganu Mas Garing. piye Pak? Heeh. Ya kira-kira nek iya ora apa-apa nek wayah ngedusi, wayah nyopoti sandangane bareng ya malah coba nganu to Mas. Kok gurune aku ya? Heeh. Engko tak dusi, ya. Engko tak sabuni. Engko tak salini. Jaluk edot ya. Heh? Jaluk edot. Aja. Dote sing didote sing Gone Pak Guru arep didot kok. Mah. Rah. Golek guru liyane. Apa enek kene nyalini kok kono karo ngedot lah ya. Apa kata dunia no? Gak bahaya ta? Gak bahaya ta ngene iki. Ngadeg sih. Ki bertiga kolaborasi Mbak Elisa, Mbak Nawang karo Mbak Risma, GJ. apa mau Mas kolaborasi? Kolaborasi Pak. Ndak ora erosi kuwi kolaborasi. Erosi kuwi lah jenenge longsor Pak, kuwi erosi. Oh, sing longsor iku ora erosi ya. Lho lha apa? Lho sing erek. Ereksi ki ora longsor. Kuwi tambah bongsor. Kuwi iso teko ngendi-endi Pak Dalang iki. Ngombe meneh nyambut gawe urung ngombe wae. Lagune yo digarap Mas. Sedulur lanang wong ngersakake podang kuning. Heeh. Wajibe 100. Wah, hebat. Ning sing nggawa sing dembung. Ya ben nyanyi sing demung ae. Lakonono. Abot sanggane. Lah karo sing dembung dioperke sing kendang. Oh, nggih. Nggih. Wani kowe ketua rombongan Pasupati. Iya. Iki sing tukang jabut nyawa iki. Iki tukang mateni wong, nek aku tukang gawe wong. Kok gawe wong e? Diaturke sik ya. Nggih, Dik. Monggo. Ya duit duet. Duet Pak, duet. Kok duet lak sing wawan biru kae. Duet. Duet lak sing mangkok enek cendole. Oh, dawet. Dawet sing dienggo penyanyi iki. Caping. Oh, capek. Katok alit, Dik. Nah, kene sekulino diblusukno awas kok ora iso. Ini yuk. Monggo dados. Bawa Mas. Ya. Kaya ngopo dikontes Niki ki. awete saking pundi, Dik? Dikontes ki. Ya Kondi. saka kowe sik. Oh, Ning ora entuk nganggo bahasa isyarat. Oh, ora entuk. Bowo. Lep sing ora entuk. Entuk. Ora entuk iku kudu tenan. Ki muncul ora tenan. padha ya le ngadeg. Ya siap gerak. Lek ngadeke ya. Lencang kanan gerak. Ah, Tegak gerak. Gerak. Luruskan. Kemu. Cangkemmu dhewe kuwi. Lencang ke muka. Oh, lencang depan ora cang ke muka. Cang depan. Cangke buka. 3 gerak. wah. Tiga gerak, cang ke muka. Padha. Tiga Tetep ora gerak. padha ya. Siti Rahadi tepat gerak. Ya. Luruskan barisan. Diluruske. Padha ora tok angel padake ya. Diluruske barisan kok gak iso to. Cekel. Nah, ngene lho, diluruske. Nah, diluruske. Ya. Iki diluruske rada ngono ora lurus. Nah, wis ngono. Wes ya. Nah, mulai kok kowe bawane. Yo. Siap. Ya, karep laku. Nadyan wujuh tembong peksi hakamitan linding berantah. Pindah tempat coba Mbak Alicia. Yo, kaya ngopo? Alus manis nengsem mage. Sesuk awan mulih wayangan kok bablas blandong kok, Mas. Kau kira kaji. Oh, jeneng dalang kok sangune gorok semeno kae iki. Coba pindah tempat. Ayo, iki Risma. Ayo ngopo? Hati-hati. Golek isi podang jenah
Ngisormu kuwi iso bawa Mas kuwi. Sing pundi? Togi kuwi. Iki angop kowe pales kok kon bawa. Ya. Iba bunga tiku Ya. Raro rulo ya. nyanding bisa dadi Stop Mbak Elisa. Ya. Nyanyine ya gentenan lho kok. Ayo diwiwiti Mbak Elisa. Cocok. Esuk awane ngomah Ya. wis ora kerasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterenggan Ya, dah, dah. ora krasa esuk awan nganti bengi Neman yen nganti liya kang nyawang Kleang-kleang tak sawang menclak ning ngapan Risma. kekancangan tak rintik Wah, cocok banget. Mbak Elisa. Mulan, Mamang. Iba bunga yen aku nganding slirane Terus? ora bakal atiku Ya. kegiwang liyan Risma. yen sipo jangan tutut hati keberatan Ya, Mbak Elisa. Terus? Lagu Saya tak senani sedih Pas. Jogetnya. Yoi.
hebat luar biasa Mas Gareng. Mbak Risma. Trio niki trione dadi niki. Dadi tenan Mas ya. Apa? Kolaborasi trione wape. Wah, hebat tenan hebat. Mbak Risma, Elisa, Karo Mbak Nawang. Nawang. Wis duete nek jenengan panjenengan karo Mbak Elisa cocok Mas aku. Tenan Cocok. duete wong loro kuwi wah wis spel tenane. Lah iya apa meneh dalange Pak Hadi ya Jas, ta. Lah, ya. Duete tok sing kira-kira ora pati spel. gampang wong kene iso dibayar boto kok ya. Bayar botol. Niki kok sing ngersakne gubuk asmara diaturke sisan. Nggih wonten ninggal katresnan juga. Ning iki ngene Mas. Dawuh Pak. Iki saka panjenengane Songsong Agung, panjenenganipun Bapak Aris Sofyan. Nggih Pak Aris. Bapak Aris Sofyan itu nggih saka SPDI Mas. Leres. Kepingine penasaran Mas karo Mbak Elisa. Apa yo S1 niki tenanan apa ora? Iso ndalang tenan apa ora? Ngeten mawon. Heeh. Apa-apa ki nek urung digenahke, urung ditandangi kok lan dadi tuwuh pitakon. Heeh, terus Nek kersane dibuktekke. buktekne ora ketang mung sak kedheping netra. Nah, ngoten. Kowe karo aku metu saka geber njaba kono ya Mas ya. Oke, awake dhewe dadu sik. Ora iki kok dibuka kene. Terus perlune Lah ya mbah mau ceritane do ngalih rono. rapet to iki nganggo kathok training kok. Ora nganggo aku iki tenanan iki, aku gak kaget. Katok training kok tenan dalange seneng banget kok Pak Hadi. Piye ya? Kok tak pangkune Mas. Lho iki tenan lho iki dawuh saka panjenengane Bapak Aris lho iki lho Mas. Napa tenan to Bapak Aris pundi to? Pak Lurah Pak lho. Lurah. Pak Lurah. Lah nggih, leres apa mboten apa dalange sing pengen Ora no? Pak Aris. Bener. Dalange sing pengen mangku. Wong ngendika wis apa? S1 ne. S1 ya to. Pedalangan. Pedalangan coba iso ndalang. Ora ketang koyo koyo kene Mbak. Wah coba ta aku. Ya setetek ya. Setitik ora setetek. Isone lho ya. Setitik kok iso setetek. Setitik. Nah, Iya. lengser. Lah ayo iki sik metraman sik ben persiapan karo aku. Yo. Nah, ya Cok. Dalang wedok. Aoe, dua lolo, alah penake. Yo pangku Pak D. Sing rukun dua lolo. Kameramen. Ngene ya Nduk. Piye, Mak? Awak dhewe iki didhawuhi karo Pak Ndase Desa ya kuwi. Kepala desa ndase desa. Kepala desa Mas. Oh Kepala. iya. Carane basa Jawane kepala iki aku nek ning angkringan jenenge ndas ngono ya, Nduk. Jane sing bener apa to? Kae ndas pitik. Oh iya, kepala desa mak. Iya, iki awak dhewe wong loro dikon raketang mung setetek-setetek ya, mayang ngono ya, Nduk. Sithik-sithik. Sithik-sithik. Teteke sapa? Ya ngono, iki cuplikan apa? Ya wis didelok anane apa ngono ya, Nduk ya. Yo. Wedangku malah disamplok Mas Gareng.
ora nyandak keprak. Cilik iki sapa? Ana wong takon. Aku Aris Sofyan. Aris Sofyan kuwi sapa? Kowe wani ngidak lemah kene. Lemah curug iki. Nggonanku sak wargaku. Nek aku ora oleh ning kene. Apa sebabe? Mergo iki tak tutup arep wayangan, wayange ya dalange iki wedok dudu lanang. Dalange wedok. Mbuh iki mergane dalange wedok dikon jare dikon ning urung di DP. Bar iki engko tak enteni ana tiket ing swarga apa ora? Nek ana tiket swarga ya alhamdulillah ya. Yen ngono yen aku lewat ning curug kene iki berarti aku bakal munggah swarga ya, bakal munggah swarga. Aku oleh liwat kene apa ora? Ora oleh. Sing oleh liwat kene mung wong sing atine apik. Lho, apa njo atiku ora apik? Ora apik. Ketok sekolah gak lagianmu, raimu mbok putih kaya ngono, lambemu mbok abang, ket mau Pak Lurah sapa wae mok jaluki dhuwit. Kowe cetha wong ala kowe. Weh. Wani marang aku tak apa ya? Tak idak mencelat ilatmu.
tangan untuk Dek Elisa. Ya bae setetek ya. Bukti kasunyatan ora mung ana nggon mapan ana mandeng nggon titel, ya ta ning nyatane iso tenan. Yes. Dadi kemaremane Pak Aris. Aris, Pak tambahi Pak. Alah. Dadi kemaremane Pak Aris. Kene Terbukti iki. Mas Gareng. Terbukti to, Pak? Ayo nyatane ya iso dalang tenan. Jan motan kena kinira. Nek bareng Elisa suluk niku cah cilik omongane pelo ngajak mulih mboke. Piye, Mas? Ayo mbok ulih ae dalange wutuke elek. Ngono. Dalange suluke elek. Dulu elek. Oh Wah, iya. cocok tenan, Mas. Lah, Wah, iki wis kabukten tenan. Mbak Elisa pancen S1-ne pedalangan. Ya iso dalang tenan kok, Mas. Lah nyatane iso ketenan kok wong ya. Nek nak perkara payu mbuh aku ora ngerti. Ya apa-apa dilakoni sik, perjuangan. Bahaya kok nek aku payu kamu piye Pak Dalang? Ayo napa Kan pembagian ya. Lah kok Piye ya wong dalange Elisa, Heeh. dagelane Hadi Prayitno kok bluro. Ngono. Heeh. Ya niku pokoke nggih ngapunten nggih nek kathah ketal ketulatur biasa pokoke ya saisone ya. Iso apik, iso ngono iso apik. Ya bidi. Tur upama iso karben iso tambah apik iki mesti sinau karo sing Ahlinya. ahlinya. Sinten to? Kalih Dalang berarti. Nah. Kalih jenengan. Ah, mathuk iki. Saged nek kalih jenengan saene jam pinten kula sowan ngaten nggih. Nggih jam 11 bengi ini ya iso Mas Gareng. Lha mosok bengi. Lho iki ilmu tuwa kok, ilmu tuwa ya kudune jame wengi. Lah terus Jono. iki ora lagi ana urusan ro bojone. Kok mending kowe kok. Nggih niku sampun niki minangkani pamundutan wau kata sanget. Kata sanget, Mungkin gak nggih. ndadosaken kuciwa nek Ya. mboten anu nggih. Anu, Ah. gubuk asmara sik ya. Nah. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan Ya. karena bang tondo kasih sayang. Jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andong tresno tanpa bata tanpa rasa Mas. Hebat, hebat. Ya. Jawatan. Catetan. Catatan apa sing bener? Catatan apa catatan Mas Gareng? Catetan ra. Loro-lorone. Ini ya sekarang munduk jono apik cawetan kok. Catetan sajane ati Catetan luntur saya marati Aku kowe Mas. dadi ngarep Yakin Mas? bareng-bareng ning kubuk asmara
Multi talenta tenan ya Mas Gareng. Napa iso suwe ra balekke kowe karo Dik Elisa iki. Wah, tenan iki. Wan. Nek upama regane larang barang ngono wis cucuk Mas Gareng ya. Cucuk, anu cucuk. Heh? Cucuk, Pak, cucuk. Iso cucuk. Cucuk. Iki enek DP sing sarungan iki. Napa, Pak? Oh, namung nyawar mawon. Matur suwun, matur suwun. Oh, tiket swarga. Tiket swarga. Kowe piye kene iki ahli swarga kabeh. Ahli swarga kabeh. Kok menawi Mas Gareng menika saking jajaran Forkom Pincam. Pak Kuramil taksih. Menapa Pak Polisi? Pak Polsek. Mangga. Menapa Pak RT RW daulat saking panjenenganipun Bapak Aris. Ya, saged mangke nderek ngregengaken ugi mangayu bagya. Wonten ing pagelaran dalu mangke. Sinten Pak RT napa Pak RW apa? Dan jenengan Dan. Pak Dan. Monggo Mari dawuh lagu saking Koramil perwakilan Koramil. Request. Ya. Aman niki mboten ngangge bayar-bayar niki tenan. Oh, ayo wong nek ora kersa utawa ora biasane sok ora iso nembang. Oh, ngaten nggih, mboten napa-napa. Pak RW napa Pak RT niki Pak Aris? Sinten malih? Dipun aturi minggah. Nek pun cekak Kang dipun dawuhi mboten wonten? Ha niki tasih wonten lho pamundhutane lho, Mas. Wonten ninggal katresnan. Ninggal katresnan kalih Sosideman. Nggih. iki. Sing derajakan Jawa Timuran ya durung iki. Kanggo ngempasake mengko. Iya. Jane tekan goro-goro ya apik jane ya Mas ya. Sae. Teko menyuro nggih sae. Sae wong Pak Aris ya oke-oke saja kok. Iya. Niki sinten ingkang dipun anu dawuhi minangka? Sing loro. Iki sing pinggir iki urung. Sing pinggir karo sing lemu dhewe mau. Ya, iki Mbak Uul karo sing pinggir dhewe. Yo, aja supote ngadeg. Monggo mriki tak aturi monggo nyanyi. Ya. Berdua tindak mriki ya sing langsing karo sing gedhe. Wah, cacak. Kok body shaming to sing langsing karo sing gedhi to? Lah nek iki ora yo langsing ngene iki. Ya iki langsing mesake sing gedhi to. Ora apa-apa aku seneng kok. Loh lah iya kono malah bahagia. Kan aku kan bersyukur. Bersyukur. Cantik tidak harus langsing. Betul. Bahkan gemuk pun bisa jebombrot. Anu langsing cantiknya. Cantik. Iya dong. Sing iki sapa nduk jenengmu nduk? Dikenalke sik Mas. Ya. Sing tipis kaya anu gedhong-gedhang iki sapa iki? Jenengmu sapa? Ora kaya triplek to, Mas. Tripleke kula. Oh, triplek kuwi. Nek aku tripleke kono paku hidepe. Jenengmu sapa Nami nduk? sinten, Mbak? Nggih, Sugeng Dalu. Wo gali iki.
Kok gali to? Ayu-ayu kaya enak darane Wis gali. ben aja dipisah ben kono ben. dalu. Ben kono. Inggih, sugeng dalu. Ngeten iku lho. Inggih, sugeng dalu. Wedi aku. Dalang wedi keluwen sangune waper. Apa sangu tenan to, Mas? Iki dalang kok sangune waper karo gorok sisan mulai ngecet. Komplit tok piye? Penitine kok ora aku kok, Mas. Kok awan setitik mider dadi bang plecit. Ora komplit piye? Sing apik iki sing trampil ngono ki, Mas. Yo, sapa jenengmu, Nduk? Heeh. Kula Krisna. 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 Nggih. Ngendi daleme? Mboten kula beto. Oh, alamat. Oh, alamat. Wangel kabeh cah kene iki. Kula Sragen. Oh, Sragen. Sragen. Oh, Kancamu, Mas. nggih, kancane yoga niku. Oh, Ya. kenal to, Mas iki? Oh, nggih, Pak E. Lewong. Oh, Lewong, siap. Nggih. Tikete Request 150. akeh. Mbak Elisa, nggih bareng-bareng ya, Mas ya. Nggih. Beres. Kok laris men to, Nduk, kowe Nah, iki. iki nggo bareng-bareng. Matur Mas, sembah nuwun. Tukokne kecap nggo raup. Ben Lewong, manis. lewong. Mergo ya bar tak pangku mau to Mas Laris iki. Sawerane terus akeh. Suwun nggih, Pak. Lagune Lewong, Pak, niki, Pak. Sing niki dereng Iki diaturke. rong. Mesin apa? Napa niki? Sing ninggal katresnan Oh, mau. nggih. Oh, nggih. Ninggal Ninggal Sumatera, Mas. Nggih, Sumatera iki. Penggemare Pak Lumantar. Sopati. Heeh, Pak Sopati channel. Ya. Mangga Lewong, ninggal katresnan. Katresnan riyen. Ninggal katresnan dhisik engko terus liwung. Lewong, nggih. Oke. Sing siji neh terus sesideman. Aku coba kepengin duet tenan karo Mbak Elisa Mas jane. Sesideman. Masih yo. Iyo, iyo. Ya cocok. Rewer, ambiar. Ambiar. Masuk. Nangis sakjroning atiku. Nalika aja lali pawelingku. Oh, ngemas, janji-janjimu.
penampilane. Nah. Oh, Mas Gareng. Dawuh, Pak. Heeh, iki sih sak lagune lho Mas iki. Anu, Pak, niki diselani sekedap. Selani napa, Mas? Iki sing ngersake. Heeh. Oh, lewong iki mu ya? Apa ampun pun berarti wis. Pon dipun pinangkani pun Wis lunas. sesideman. Sesideman. Leres-leres, Pak. Heeh, iki ditujokake sing ana Sumatera kono. Penggemar Pasopati. Penggemar Pasopati. Sumatera doh tenan. Wakeh lho Mas ini buka iki. Iki sepurane menawi mboten sedaya saged diwaos nggih, Pak. Heeh. Oh iya. Sing ana ya Mas jane ya Mas. Wathah maksudnya penggemar-penggemar Pasopati sing komen-komen kata sing dereng diaturke lagune Sakeh, nggih, Pak. Mas. Nggih. Yo, iki sesideman ning aku njaluk dibawani. Siap. Kok mau komentari Mas karo Mbak Elisa, presindenku. Oh, siap. Sinten sing badhe bawa? Oh, presidene iki tak urut, Mas. Semua. Diurutke. Nah, tak urutke. Sip. Yo, tak urutke. Diurutke kendang meteng. Diurutke kendang meteng. Yo ora no. Ah, coba sing diwiwiti saka adoh saka aku kene. Oh, Sragen. heeh. Niki sing Ora iki. sing kae. Oh, sing mriko. Mbok-mbokan. Yo cari ibu. Sing glewo. Nek tem mriki mbok-mbokan. Oh, mbok-mbokan. Nek nggen kula babonan. Babonan ya Mas nak nggon Babonan. Mas. Heeh. Libu. Glewo. Alah nggih. Bagi-bagi Mas. Ayo karo lugu Mbak Lisa karo Mas Gareng. Kula yen Komentari. niku pun wakil anak-anak, Bu. Napa disuwun anu nggih jumeneng nggih Bu nggih? Mboten. Jumeneng nggih, Bu. Jumeneng ta, Bu? Mboten mboke lenggah mawon. Wong sing diperlokke suarane ya ora apa-apa. Karen lenggah. Sing jumeneng akeh kok ya. Aku reti ndak segone ilang malah. Apa entuk ontolan kuwi? Nangkeh niku to. Heh? Klasikan Mas niki klasikan. Lah nek gamelane gondangdut ya iso kok Mas. Heeh. Klasik. Ning iki diaturke dhisik. Kok diatur enggak ora apa-apa. Mboten saged. Heeh. Dangdutan niki mau nggih dangdutan niki mau kendange. Mangga Bu Presiden. Oh, nggih. Wiwitane Panjenengane Bapak Kades ora mung gaya yang hot. Alusan panjenengane yo demen Mas utawa remen Mas. Lanjut. derek sang Ya. Menika swanten arum Maaf. utawa sareh. Saleh. Nek cara manuk kae mau modele manuk apa nek model Ibu? Kutut. Kutub. Sing Bu Yayu iki. Ya. Oh, kutub. Yayu, kutub ya. Nggih. Wow, kutute yo gedhe, Anggunge. anggunge yo gedhe. Nggih. Nah, cara nggon ketek-keteke iki cetha tenan. Pindah tempat coba. Ya. Oper. Oper. Mbak Yo. sinten niki? Beser yo. Nah, coba. priya Cedake. bagus Iki ya saka isi Surakarta, Mas. kang olah budaya Stop. Komentarmu piye, Mas Gareng? Cengkok manis. Cengkok manis. Jenake kakunge nek teng dalem ngeten iki. Oh. Nah, Katurangga. katurangga nggih sae. Upama kuwi mau manuk. Nggih, Nek kira-kira iki sepeda motor apa Mas? niku GL Pro. Wah, GL Pro. Jot langsung protol. Gede awake gede. Kuat. Kuat, mangkot. Bangkok. Coba sebelahe. Lae. Ya. Ketok berbinar-binar. Arep bawa ngutahke kopi. Iki waras lho Mas, iki aja mok anu lho. Mangga. Ya. sowan marang kutha
Ki pesinden turunan Mas nek iki. Turunan keraton? Ora sekolahan tapi turunan tapi. Turunan pripun? Nah, Gawene turun apa? Oh, tukang turu to. ora iki dari keluarga seniman. Oh, tak kira nek mergo tukang turu. Ya jenenge sinden jarwa dosake diisi terus senden terus ngorok ngentut ngeces. Turunan dalang. Turunan dalang. Iki Iya. padha wae. Lah Mbak Elisa iki turunan apa iki? Blasteran niku. Blasteran. Pake Jawa mboke gibas. Apa ora ana urut-urutane Mas? Saka bapake kono utawa ibune Sulawesi kono. Piye ta, Nduk? Turunan wong seni. Nek darah seni apa ora? Mboten nonten. Darah kotor. Jarak kotor. Cara gedang gendruwo aku. Waduh, duh, duh, duh. Geser. Geser. Yo. Wah, suarane. Urung to. Mak tiut ngono. Nggih. Nek wani nyedak arep dikudang karo nawang lho Mas. Mriki di pura. Awakmu Kah aku mbok mi neh kok moh. mau apa bar dimiki? Wah ngantek gelagapen kula, Pak. Lah, glagapan saking lambene sing ngombo kok. Seger dia, Dek. Apa susu kedaluarsa? Daluarsa. Tak kenting nek ngundang kono matuk Mas. Ngundang kenting ya. Yo. Bandara Traska Ya. Pindah tempat. Ya. Glewo. Ya, iki mijil saka Kabupaten Grobogan. Wah, iki bibit-bibit penyakit Grobogan ki akeh. Penyakit. Penyakit penyanyi Pak Presiden. Bibit-bibit penyanyi. Bibit penyakit. Plus presiden. Kaya ndereke dalang wabah wae. Lah niku dalan nggih wabah. Sing mari wabah iki ora dalange, Mas. Nggih. Yo. Oh, grobokan. Selendang kuning kang saking Gimana? oke Hanya ketepatan dan konsekuensinya terkait dengan job-job. Nah, komentari panjenengan Mas Gareng, coba. Niki sok-sok ngono lho Mas. Ora komentar masalah swara apa pawakan apa piye. Apa tambe? Heeh. Iki komentare arep dadi bocah apik ngeten iki, laris. Gambarane. Gambarane ngoten niku. Oh. Wah, kadung lilir. Lah kok Arep tak getak lilir. Nak Mbak Elisa komentari terhadap Presiden Purwodadi kaya apa, Mbak? Ayo. Saya sae remen kula. Heeh. Remen kula melu bongo. Bangga. Nggih. Ora boko, bangga. Bangga. Oh, bangga. Nggih. Nggih. Seni tetap akan berkembang. Nggih, anggenipun dan lestari. ngeluri budaya menika ingkang sepuh nggih wonten tur nggih generasi yang muda nggih kata. Jadi tidak akan mati ke depan terus ada. Tetap abadi seni Tetap dan abadi. budaya tradisional. Nggih. Mlerek sisih. Ya. Iki Risma, sapa mau? Kuncoro. Nah, Risma Kuncoro. Risma Kuncoro Wahono Saputra Waluyo. Risma sinten to, Mbak? Coba dicethake. Risma Windy Risma. saking Kabupaten Semarang. Oh, Kabupaten Semarang kok Mas Nggih. Gareng. Parangnya di Caket Salatiga, Pak. Pinggir. pikir. Wisata Saloka. Oh, ngendi to kuwi? Oh, jejak Bandungan to iki? Nggih. Oh, jejak kono. Angger nggon ngono, Nak Pak. Bandungan malah hafal. Iki apa ya sing anu kae Mas, yang sing sok-sok ngentokno anu kae ya nang Bandungan ngono ya Mas. Nggih, lokalisasi lokasine nggih mriku. Lokalisasi. Lokasine mriku iso lokalisasi. Lokasine mriku. Ya ono sing kaya ngene iki lho Mas. Sing melu ngentokke apa kae Mas? Kopi susu apa kae lho. Mriku. Heeh. Edo. Itu iki ya. Cah Bandungan.
Yo. Suara kurang pramana Ya. ning wasesa ngungro La ilah, malah aku dhewe sing kaget. Cuk. Akene meneng wae mbok getak ora bakal kaget wong budhek kok ya. Malah aku dhewe sing jingkat. Tak tiliki apa turu to, bol ngapa kudut malah. Ku balik sisa. Ki cebret. Sapa kok cebret iki? Seragen sapa iso cebret? Balamu to Mas, Seragen balamu to Mas. Iki. Apike jenenge cebret malah dadi apik nduk. Ya bret. Triplek apa serebet? Nah, cebret mawon apik. Cebret. Cebret ki apa jenis apa? Wis kaya manuk niku lho Pak, manuk sing kaya anggere nek tamu ngono. Unine piye? Ya ciblak nang nggen kula cebret ngoten. Jenenge cebret kuwi. Oh ya. Kula tau nguyuh niku diguyu manuk niku. Cendik. Manuk cebret. Cebret. Ciblek nak nang kene Mas. Oh ciblek. Heeh. Nek nggen kula ciblek ki cilik-cilik betah melek. Oh. Lole. Dudu serikatan ya. Nes. Nah, serikatan dhewe. Itu. Heeh, nek kaya sing lemumu kaya manuk engkuk. Ya. Aku ra wani aku. Yo, yo iki Krisna. Ngungro marang bendara. Cicak cilik. Karo wong lanang galak nek iki genah. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah. Mantap ya, pecos. Rongeh dhewe tegas dhewe ciblek niki wae Pak. Ciblek. Rong tresno sesidheman. Iki pamon ndek bojo kumpul karo bojone ngono, rampung kumpul mesti malangkrik ning ngarep lawang. Enak tenan. Jos kok kene. Masa ngono dikandak-kandake bantere ra karwang, Mas. Enak tenan Pakmu. Ngono. Sing nyak kok Bukesi iki ndi? Bukesi melu Mas Cahyo kun tadi. Dudu iki to? Niki Budui Kangko. So komplit men to. Yo Mbak Elisa kaya iso Mbak Kesi. Apa meh mrono, Mas? Menawa. Oh, menawa. Ah, di loro to. Iya. Yo, lagune sesedeman sih Pak e. Nggih. Heeh. Mbak Elisa. Luweh becik Ya. patenana timbang bepisahan. Lolo. Tiada Celestia dari wengi saputono lawan kula warga
lanjut Mbak Elsa. Wah, suarane ya hebat. Urip ana kutha gedhe kowe tatungake Nah. di sini kowe Dangdut ge, Mas. apa wae senajan sesideng Mas. Wah, hebat. luwih kecilake simpen pisan Mas. Iya. wangi sabutono lawan kula Ya. lewat kincang alisku kuasa hangat rasane hatiku muslim serius Cocok. Ya. Woi. Cocok Mas Gareng. Cocok, Pak. Ah, iki lagu sing terakhir Mas Gareng. Nggih. Pesindene ditekak kabeh. Monggo. Wit Pesindene saka kabeh. cebret ngantek glewu-glewu ngantek wis komplit pokoke. Wong jeneng keakraban iki ngeten iki ya, Pak. Keakraban. Tidak, ya iya. Nek ora temu ya ora guyon kok, Mas. Lho lah nggih. Ya. Nek ketemu ning dalan iso bret kong ndi ngono. Kok iso bret iki lho. Cebret. Oh, cebret. Wo, kong ndi wo? Glewu-glewu. Aduh. Mangga Ya bareng-bareng ngadeg kabeh. tembang pungkasan. Cekuwali sing sepuh ora. Ah. Iki sesuai karo nuansane lan sesuai karo warga masyarakat religius Nggih. di desa Curug ini, Mas. Tembange- Selawat tombo Solawat tombati, tembang religius. Ya ngadeg kabeh. Anu neng ngesor wae nduk, neng dhuwur kowe Ngesor, Nduk. nyunggi empyak kowe engko malan. Mas, Dalem semene akeh sing mau pilih sing ndi, Mas? Kira-kira apa Risma, apa Nawang, apa Uul, apa sing ndi, Mas? blas kula tetep kula pilih si cebret mawon kok wis. Cebret. Genah rumatane mayar iki pakane lumut kijing wis lancar ngeten iki wis. Cebret iki. Sing niki tok mawon wis. Genah ngirit ngeten. Liyane apa mau tuku bahan ya kudu ombo kok niku. Cebret. Penting Mboten wit. napa-napa. Ora apa-apa ya, Dik, penting wedok nek bolongane bar ngono. Penting menang wedok. Nah ya ngono. Yo, cebret. Solawat tombo. tombati. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Yo, nyaut Mas iki. Karo dijogeti.
matur gunging panuwun aturake kelawan panjenengan Mas Gareng lan Mbak Elisa. Pake sembah nuwun, Pake sehat selalu, pinaringan lancar slamet samukawisipun sarengan kanca-kanca pasopati sedaya. Nggih. Nderek tetungga Mas, nderek tetungga kelawan masyarakat ana ing desa Curug kene muga-muga curug ayom ayem tentrem tebih saking sedaya godha pangrencana saged kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung rejeki ingkang subur lan makmur ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung keselamatan selamat donya selamat akhirat bekjo donya bekjo akhirat Allahumma amin. Mbak Elisa dadi wong ngimu Niki isih ya pun meh ucul gelungane wis meh ucul. Nggih, kula napa padalang? Nderek tetungga. kata-kata Oh, nggih, derek tetungga mugi kang ingkang sampun kagungan hajat nggih menika warga Curug mugi tansah binerkahan anggenipun ngakeh-kaken versi desa. Sing cetha to? Cetakno to Mas Gareng. Ngakeh-kaken iki. sing arep nyethake piye wong kata-kata kek. Ya, pokoknya rahayu wiluceng lekalis Ceng, ora ceng. saking sembekala sedaya Pak pinaringan berkah ingkang sampun melek. Ya. Oke. Matur nuwun nggih Pak Lurah sampun nimpali ampun kepok nggih Pak Lurah nggih. Ya. Gedang kepok. Ampun Ampun kapok. kapok. Oh, ampun kapok. Ampun kapok. Nggih sedaya kalepatan nyuwun samudur agunging samudera pangaksami. Samudra ora Mergo samudra. ya menungso kedunungan ino lali-lali selalapes-apes. Salepes ya, jampes-jampes yo kenek ngono. Nduk, ayo iki nderekake lawan kakekne Semar ya Nduk. Oh iya, enggal bebarengan usul ana sanggar palanggatan yo yo.